Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bon ngantuk jadi mbak. Kasih semangat. Sempol juga waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wa la quwata illa billah. Hadratal muhtaramin, para alim saudara maka kawula muliakan, khususipun pangapunten Yai kula mumpuri jenengan. Kula pekibuh niki. Yai kanthi iki tokoh masyarakat RT 3 RW Pitan RW 3 dia. Alhamdulillah Bapak RT Solo pengurusipun ingkang kula muliaken, para jamaah sedaya ingkang kula hormati, monggo kita nampi syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kita saged sareng-sareng derek-derek hormat Maulidi Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ugi saged derek-derek khol Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. Mugi-mugi hadir kita wonten menika majelis angsal syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugi diakui muridipun Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. Monggo kita nambahi syukur kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para jamaah sedaya, monggo pengaosan menika kita wiwiti kanthi hadiah Fatihah katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lumeber keluarga sahabat sabandaripun, lumeber malih guru-guru kita sedaya jamaah ingkang sampun titip jariah wonten mushola Baitul Muttaqin. Mugi-mugi dadosna investasi pinjam yaumil qiyamah. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Enten sing keri personil Rabbana nggih. Namine napa? Al-Muttaqin nggih. Kula riyin nggih mantan penerbang. Cuman bagian belakang jedur. Jedur niku riyin nalikane ngisi acara ten Walimatul Arus saged nyambi mangan koci. Lintune kan konsentrasi kali kesuting ten Kancing nak badhe ngemil kan pekiwo isi nak jedur kan kali ngemil dung nate telat pinten detik ngoten niku ten mriki kan aneh. Langsung saanane personil mendelengi. Napa kleru ya ternyata nuduke telat 3 detik. Saking enake mangan koci. Lali napa? Nudo, mugi-mugi niki semangat sedaya nggih. Para rawuh ingkang kula muliaken, biasanya pinten menit, Mbah? Jam. Masya Allah. Kalau begitu mungkin beri kita
kelingan aku koyok meh kataman ya. Posisi tengah disunati malih ning ceritane. Gini sing nyeting Kang Dayan iki. Ya mungkin dados berkas dan nipun ae Allah amin. 2 jam leres nih. Berarti niki setengah 12, setengah 11, setengah 12 boleh. Mboten mesake ning mriko pun ngeten-ngeten. Nggih. Kita niat mboten mauidhah, mboten pitutur tapi kita ngaji sareng-sareng. Mugi-mugi mangke wonten manfaatipun. Biasane niku kula kultum niku kuliah 7 menit. Saling engkonge pun ngawe-ngawe ini. Lerang-lerang awene badhe dieksekusi niki mangke. Jadi kuliah ngaji 7 menit pun kepotong sekitar 4 menit muka dibawa kanton pinten nggih. Kita mendasar surat Al-Mulk, surat Al-Mulk utawi kita terkenali maos surat Tabarok. Nak goleki Tabarok, surat Tabarok ngasih Qur'ane bodol mboten kepanggih surat Tabarok. Iki surat Tabarok digoleki datar isi mboten enten. Jebule nggih Al-Mulk sambel ngene. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Ingkang titik garis bawah dan mriki ayyukum ahsanu amala. Kula lan panjenengan sedaya dilahiraken wonten ing alam dunya punika tujuanipun setunggal, ngukir sejarah. Ngukir napa? Sejarah. Sejarah sinten? Nggih sejarah awake dhewe. Kagem napa benjang nalikane kita sampun pindah alam. Kita kan melewati beberapa alam. Alam ruh, alam kandung, alam dunya, alam pojok niku wau. Napa? Alam kubur, lajeng alam barzah yaumil kiamah. Jadi kita sampun melewati alam roh, alam kandung, alam dunya. Lah ten dunya niki kita dibekali Gusti Allah arupi umur lan kesempatan. Kita diken ngukir sejarah. Nak saged kita berusaha ngukir sejarah ingkang sae. Jalaran napa? Mangke nalikane ten yaumil kiamah kita ditampilke hasil karyane awake dhewe. Ibarate seumpami jenengan pas wonten Walimatul Aras disuting. Delalah pas disuting niku ngemplok koci utawa gemblong guwudi. Padahal niku sing ningali tiyang kathah. Kinten-kinten bangga napa pekiwuh isin. Padahal niku layare guwudi mangan gemblong langsung lep. Kados mangan nika ula lep ngoten niku. Ditingali tiyang kathah. Pramila di kesempatan ini kita berusaha untuk mengukir catatan amal yang baik. Karena apa?
Semua manusia punya potensi yang sama, diberi modal yang sama, makeme nggih podo, tetapi hasilnya berbeda tergantung masing-masing individu. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, ingkang pertama kita ing dalu punika nderek-nderek hormat Maulidir Rasul Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ten diba ten mriku enten teks ini tanda-tanda berarti pun 2 jam berlalu nggih. Matuk ten tiba enten sulusun yadkhulunal jannah bi ghairi hisab. Bilih umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enten golongan mlebet swarga tanpa hisab, tanpa dihitung ngamalmu apa biyen ning dunya, langsung mlebet swarga. Ibaratipun kita mlebeten tempat rekreasi mboten ditangleti tiket, wis langsung iki rombongan RT 3 kudu ya, monggo-monggo iki pimpinane Kang Dayat iki langsung saanane wahana free, kinten-kinten pripun. Mantap nggih. Sedaya niku dibebaskan, artinya tidak dipungut biaya mlebete nggih mboten ditakoni, langsung wis iki rombongane Kang Dayat dan teman-teman rasane bunga niku mlebet wahana rekreasi dunya, napa malih mlebet swarganipun Gusti Allah. Sinten ingkang kategori yadkhulul jannah bi ghairi hisab, di antaranipun para sahabat Abu Bakar, Umar, saklintune. Enten malih ingkang mlebet swarga tanpa hisab, tiyang ingkang manut dumateng garwane. Niki termasuk ibu-ibu niki, Mbak. Jenengan mlebet swarga tanpa hisab, caranipun ikhtiaranipun nalikane ten donya patuh terhadap suami. Alhamdulillah, semangat. Soalnya nopo ngeten ibu-ibu, keistimewaanipun ibu-ibu niku ibadah guamping nganggo pol. Jenengan nate khatam Quran sehari 3 kali, kira-kira mumpluk ora nih? Sedina wae sak juz, lah niki kok sedina 3 kali, ditempuh hanya berapa detik mawon, khusus ibu-ibu. Moga-moga sesuk praktek nih. Napa niku jenengan ndamelke widang utawa kopi tanpa diminta suami. Alhamdulillah ya Allah. Ini jenengan isu-isu enten Mbak. Klotik. Dadi namung klotik. Monggo Mas, monggo Pak niki sebanding dengan khatam Quran 3 kali. Alhamdulillah. Lah nak bapake ngasih khataman ngene mumpluk direwangi ngorung ngene iki, tetapi ibu-ibu mung ngudek tok tanpa disuruh suami. Tapi kalau disuruh suami beda. Jalaran apa? Keluar dari hati
sendiri. Contoh langle, kenapa ngopi ten warung kalih ten griya kadang lebih condong ten warung? Jalaran apa? Penjualnya niku nalikane ngedoli tulus dari hati. Jadi ngombene nikmat. Kita berusaha. Jadi tentunya niku panggenane napa? Berusaha. Lajeng malih di antara golongan ingkang mlebet swarga tanpa hisab malih tiyang ingkang hormat dumateng tiyang sepahipun. Tiyang sepah enten pinten? Enten 3. Bapak ibu kandung, moral tua, guru. Niki dimuliakan bener-bener berasal dari hati, balesanipun mlebet swarga tanpa hisab. Alhamdulillah. Semangat. Lajeng malih sulusun yaktuna bidzunubihim wa khotoyahum fayughfiru lahum. Ada golongan yang kedua masuk surga tetapi dia mampir di neraka dahulu. Masya Allah. Kira-kira sinten niki mangke? Ceritane ngeten. Kelak dinten kiamat wonten nalikane manusia sudah digiring dari padang mahsyar menuju neraka. Kebanyakan yang masuk neraka dengan wajah yang hitam, bahasane kene yo ireng genggeng. Nah, ireng tambah genggeng, dadi wis masyaallah mending guyu iki tok niki mawon, naudzubillah. Dadi ireng genggeng niku. Lajeng malih tangan dan kaki dibelenggu. Tetapi di situ ada golongan yang menuju ke neraka, tetapi wajahnya tidak seperti biasa. Wajahnya nggih mboten ireng genggeng, tangane mboten dibelenggu, tetapi kok menuju neraka. Lajeng ditangleti, kowe sapa? Kula niki termasuk umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Posisi niki lisan masih bisa mengucapkan asmane Kanjeng Nabi. Lah kok mrene? Nggih, kula riyen ten donya mung modal 1, syahadat. Salat, poso nak kuat, sedekah hanya bermodalkan syahadat. Maksiat, wah hobi bang. Jadi maksiat napa malah hobi. Tetapi punya modal 1, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Lajeng piyambake niki digiring nalikane hampir sampai di mulut neraka. Perasaan kecewa, perasaan penyesalan itu muncul. Izin kepada malaikat yang giring. Malaikat yang giring sana tidak ada bermuka senyum, tidak ada. Rata-rata kadung mendelik angel balik. Napa niku? Malaikat yang menemani menuju neraka. Nalikane dumugi ibarat ngeten mriki neraka bibir jurang. Umatipun Kanjeng Nabi matur dumateng malaikat.
malaikat, izinkanlah saya untuk menangis penyesalan saya. Monggo, silahkan menangis. Kemudian umatipun Kanjeng Nabi nangis. Semua air mata keluar, habis diganti dengan darah. Karena apa? Penyesalan dulu ketika punya kesempatan ternyata tidak dimaksimalkan. Akhirnya nopo? Menuju neraka. Nalikane nangis sak seru-serune dikomentari malaikat, mbok yao nangismu iki biye nalikane ning dunya, nang pasti sekarang tidak kesini. Tetapi karena tangisanmu sekarang mbok nangis ngasih nak cara biye niku nangis cilik nguser-nguser. Nah, napa niku lantene niku mboten keramik, masih alami. Jaluk sesuatu mboten diparingi, akhirnya nangis. Senjata pelampiasan kan nangis. Nangis niku kaya pitik sembelih. Wah, ngasek juga resik. Digawe gluntung-gluntung. Suwe-suwe kesel turu dhewe. Jadi tan adem kan lantai langsung adem. Jadi umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nalikane dieleke mbok nangismu niku wau tidak di sini, tetapi dulu ketika di dunia kalian tidak akan sampai di sini, sudah menikmati di sana, di kenikmatan yang abadi. Lajeng nalikane sampun nyemplung-plung ratapan pertama kali yang diucapkan oleh umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ten mriku ya Hanan, ya Hanan, ya Hanan. Bahasane mriki nggih tolong, tolong kula ditulungi panas-panas. Selama 1000 tahun ukuran alam akhirat. Ada keterangan bahwa hidup kita di dunia 63 tahun hidup di dunia, untuk hidup di akhirat hanya berlaku 1,5 jam. Jadi awake dhewe urip ning dunya 63 tahun. Kinten-kinten sing hadir ten mriki pun enten. Mbah nika pinten, Mbah? 70 Mbah nggih. Nggih. 63 tahun di dunia niku damel ibadah. Untuk kehidupan di akhirat hanya berlaku pinten? 1,5 jam. Lah niki kok 1000 tahun disiksa, dibuacem malaikat. Ketika ya Hanan 1000 tahun berlalu tidak diperhatikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Hanan diganti curhatane mboten ya Hanan tetapi ya Manan. Ya Allah, berikanlah saya anugerah. Anugerah nopo? Dientas saking neraka. Tetapi 1000 tahun berlalu tidak dihiraukan. Baru tahun ketiga, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, 1 tahun baru Allah mengutus malaikat Jibril. Malaikat Jibril umate Muhammad ning neraka tilikano apa penyuwune. Jawabanipun ka malaikat, Gusti jenengan luwih tahu napa kahananipun umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi malaikat tidak ada yang membantah perintah Allah. Enten boten cerita malaikat kok
dikon takon mukar nakir ngoten niku sik aku pesen wingi bareng lembur bulan Juli niku kan lembur nggih sak kampung niku sedina enten 6 terus malaikate enten ingkang gersah sik leren sik membengi lembur jam 2 ikon tugas kok enten mboten enten jadi semua malaikat patuh kepada perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Nalikane malaikat Jibril mendatangi tempat yang penuh dengan siksa, malaikat penjaga neraka sinten Malik berdiri ikroman takziman kepada malaikat Jibril. Malaikat Jibril kok kesini? Apa kehendak? Saya diutus Allah untuk melihat umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, umatipun Kanjeng Nabi niko disiksa, tetapi semua tubuh melepuh mulai mriki sampai mriki kecuali 2, hati dan lisan. Karena apa? Hati ada kepercayaan bahwa Allah ada dan percaya bahwa Muhammad Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ada 2 yang tidak hancur melepuh, yaitu lisan dan hati. Niku umatipun Kanjeng Nabi yang bermodalkan syahadat tauhid dan syahadat Rasul. Nalikane hijab dibuka, temriku umatipun Kanjeng Nabi melihat wujud malaikat Jibril beda dengan malaikat-malaikat yang lain. Kalau malaikat yang lain berwajah seram, kados wau kadung mendelik angel balik niku penjaga neraka. Niki kok beda tanggal sinten niki dijawab niki malaikat Jibril. Malaikat Jibril yang sering membawa wahyu untuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika malaikat Malik menjelaskan kata-kata Muhammad, umatipun Kanjeng Nabi bengok luwih keras malih. Malaikat Jibril, sampaikan salamku kepada Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad, tolong kula ten mriki ora kuat njaluk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika umatipun Kanjeng Nabi bengok ngoten niku wau, malaikat Jibril tidak merespon, hanya melihat karena perintah Allah disuruh melihat saja. Ketika sudah cukup, pintu hijab ditutup malih. Lajeng malaikat Jibril sowan dumateng Allah, apa sing disuwun umat Muhammad setunggal, kirim salam, nomor kali nyuwun syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saderengipun kula lanjutaken, kita mau sholawat riyin kersane Mbah ingkang pun ngantuk tambah khusyuk anggenipun ngantuk ya. Maula ya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim huwa habibul ladzi
Salajengipun nalikane malaikat Jibril ngertos kahananipun umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sebagian tasih wonten ing neraka dikeng metuki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalikane kepanggih Kanjeng Nabi, malaikat Jibril dengan wajah yang sedih, yang tak seperti biasa. Lajeng Kanjeng Nabi tanglet, malaikat Jibril, apa yang membuatmu sedih seperti ini? Dijawab Kanjeng Nabi, seandainya panjenengan ngertos napa ingkang kula ngertosi, tangisan jenengan lebih dari yang saya kerjakan. Karena napa? Waktu niku malaikat Jibril dereng ngabari kahanan enten umat Kanjeng Nabi ingkang tasih wonten ing neraka. Napa ngeten enten umat jenengan kirim salam, sakniki tasih wonten ing neraka. Ketika mendengar itu, Kanjeng Nabi langsung berdiri sujud dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lajeng Gusti Allah dawuh, Muhammad angkat, sekarang tidak saatnya sujud, berilah syafaat umatmu diparani dan budi wau neraka. Nalikane mendekati neraka, malaikat Malik berdiri kados kala wau dalam rangka napa? Ta'ziman, menghormati malaikat Jibril, menghormati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika sudah mengutarakan maksud dan tujuan, hijab dibuka. Umatipun Kanjeng Nabi lebih keras lagi untuk meminta syafaat. Lajeng nalikane Kanjeng Nabi nyuwun duka dumateng Allah, umatipun Kanjeng Nabi yang bermodalkan syahadat tok semuanya disuruh naik mandi ten telogone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang tadi tubuh melepuh semuanya kembali usiane pinten ngaten mriki. 17 kurang mboten ngantos kok 60 sing mriki kados kain yang lama tidak disetrika napa nglumprung. Jadi penduduk swarga rata-rata niku wenceng-wenceng, bahkan lebih bertambahnya waktu lebih muda. Ten swarga mboten enten kok mencret, mboten enten. Nggih. Dadi wontene niku napa? Nikmat dan nikmat. Ketika kita membahas swarga niku enten satu laki-laki, bahasane mboten dirubung, nak dirubung kaya semut nggih.
Satu laki-laki didampingi 70 bidadari. Masya Allah. Wah, 70 bidadari, pemimpinnya adalah istri. Jadi seandainya melihat bidadari ini mulus, kalau cagak ini mulus, tapi ini kayak cete ini. Jadi kados patung ten toko-toko ini kok mulus. Soalnya nopo bidadari ora tahu latihan sepeda. Nah latihan sepeda kan kecomprong terus jadi molo. Jadi bidadari mulus mboten enten molo terus mana kok sikile bau tok mboten enten. Jadi mulus lus wae. Niku jumlahe pinten? 70. Yang memimpin adalah istri tercinta di dunia. Jadi pemenangnya tenau lah, enten sing ngelus-ngelus niki, badhe enten sing diamboni, ngombe nggih enten sing njiboke kowe ngeten mawon. Niku ten pundi? Swarga. Pemimpinnya adalah istri. Apakah ada cemburu? Tidak ada. Cemburu niku pakaian dunia. Jadi satu dengan yang lain tidak ada cemburu. Terus pokoknya seneng. Tambah kuat, tambah muda. Niku kehidupan di swarga. Tapi ning neraka suwaleke semakin dibecem, semakin keras. Naudzubillahi min dzalik. Ketika umatipun Kanjeng Nabi sedaya mentas wonten ucapan tiyang nalikane ten donya niku mboten purun syahadat, ungkapane ngene, mbok yaho biye ning donya aku gelem syahadat sakniki melu mentas, tetapi apalah daya mboten saged, mboten tergolong sulusun yaktu nabi dzunubihim wa khotoyahum fayu fillahu. Tetapi golongan ingkang nomor 3, sulusun yaktu nabi dzunubihim wa khotoyaidom, masuk neraka karena apa? Selama di dunia diberi kesempatan untuk mencari bekal gen uripe nikmat dan akhirat, tidak digunakan semaksimal mungkin. Akhirnya niku wawuh mbok yau. Biasane nek mriki depo sami mboten. Depo niku ungkapan kecewa. Depo wingi. Ngasih pirang-pirang depo. Jadi ungkapan kecewa. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, niku wujud perhatianipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng umatipun. Lah kita sedaya alhamdulillah sampai malam hari ini kita masih diberi kesempatan oleh Allah bisa menghirup udara sampai tanggal 20 tanggal pinten iki? 8 nggih. Sampai dengan 8. Kita sareng-sareng monggo ngatah-ngatahaken maos sholawat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walusan sholawat niku macem-macem, enten ingkang panjang, enten ingkang sedeng, enten ingkang mudah dilafalkan. Semuanya dinamakan sholawat. Kita nggih biasane milih sing cendak napa sing sedeng, Pak. Biasane niku milih sing gampang dilafalke, nak ditimbang berarti padha karo sing dawa. Napa niku sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Wonten keteranganipun sapa wonge gelem sholawat 100 kali
dalam sehari. Sallallahu Muhammad, sallallahu Muhammad, sallallahu Muhammad 100 kali, niku hajat kita diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dipresentasi 30% kehidupan hajat di dunia, 70% hajat di akhirat. Kenapa yang di akhirat 70? Karena perjalanan lebih lama, maka presentasinya 30 dan 70. Jadi sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, napa ingkang kita usahaken diparingi gampil dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, segede malih kita sareng-sareng niru-niru lelampahanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten usah sing abot-abot, sing gamping. Kita mangke tergolong ayat nika, kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah fayaghfir lakum. Nalikane kita purun derek-derek lelampahanipun rutinitas Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita angsal dua, untuk rasa seneng maring Gusti Allah, nomor kali untuk pengapuranipun Gusti Allah. Alhamdulillah. Terus ini kalih kita sing sekarang ini matur Boten apa-apa nih kalau lajeng seperti malih. Di antara kepribadianipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nalikane ngendikan boten pernah menyakiti liyan, boten pernah menyakiti liyan lewat lisan. Nah, kita sarang-sarang lihat ketika kita berbicara, kira-kira sing tak omong niki ana manfaate apa madharate. Kira-kira kok akeh madharate mboten usah diucapaken. Contoh, nalikane kita angsal informasi menjelekkan tetangga, menjelekkan saudara, ampun langsung ditambahi. Teman kebanyakan potensi menungso untuk kabar niku ditambah-tambahi. Contohnya ngeten, contoh sing mawon. Enten kabar tak ceritani kan ning perapatan warung ngono kecelakaan. Ndase potol. Padahal niku piyambake mboten ningali langsung, cuman diceritani. Lajeng niki wau nambahi, maling gawe dikono mutu ning pasar waru ana tabrakan sirah karo awak mecotat tugel kabeh. Lah tugel kabeh niki wau tambahi malih. Lah kowe karo dhewe dijahi. Ternyata sing lepas niku helme, sirahe tasih kandil, tapi cerita ning liyane mau sirahe potol. Terus cerita kalih liyane meneh potong-potong. Lah niku nambah berita ingkang boten pas. Niku contoh kecelakaan. Cuma nak biasanya nak cerita ketika ada dua orang berkumpul, niku biasanya nggih mitani aib orang lain. Ini kan contoh ngomongnya sing ditambah-tambah babakan apa? Kecelakaan. Nah kita derek-derek niat niru-niru Kanjeng Nabi,
ketika kita berbicara, kita pikir dulu, kira-kira yang saya bicarakan ini enek manfaate kok ono madorote, kok akeh madorote, yo informasi mau cukup sampai saya saja, ndak usah disebarkan lagi. Tapi kok ono manfaate, kita sampaikan informasi. Niku kita niat niru-niru lelampahanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng Kanjeng Nabi remen wewangian. Jadi nalikane kita memakai wangian tidak ada niat niru-niru Kanjeng Nabi, intoke ya mung wangi ngoten mawon. Tapi nalikane kita niat memakai parfum, niat melu-melu lelampahanipun Kanjeng Nabi, yo into wangi, yo into ganjaran, tergantung niat. Jadi sami-sami melakukan aktivitas dunia, tetapi ketika diniati yang positif, dunyane into, akhirate into. Lajeng malih kalau pun bela ibu-ibu saniki bapak-bapak, Kanjeng Nabi niku mboten izin ngrewangi pekerjaan ibu. Niki khusus bapak-bapak nggih, termasuk kula niki. Contoh ngenten, ada karakter suami ketika makan harus dilayani oleh istri. Nah orang dijuki orang mangan. Ngono. Enten pian. Lah niku ketika niat niru-niru Kanjeng Nabi, ketika bisa dilakukan langsung dilakukan, enggak usah jagake istri. Kanjeng Nabi bahasane nambal pakaian sendiri. Niku pun biasa. Contoh malih nak sakniki nyapu niku petugas sinten? Istri. Tetapi ketika suami ada waktu yang luang, kemudian di situ rumah agak kurang rapi, diambil sapu, niat niru-niru lelampahanipun Kanjeng Nabi, omahe resik entuk ganjaran. Alhamdulillah. Mboten usah ngeten. Iki sing Menteri Dalam Negeri ndi mulai kerja awak kesul tekan omah bom ledak. Tegese nopo? Kotoran sembarangan, akhirnya kan malah jadi perang dunia. Kue pena aku mati iki akhirnya malah tempur. Naudzubillah ini. Jadi satu dengan yang lain saling meringankan dengan niat kita derek-derek lelampahanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu poin kita ngambil lelampahanipun Kanjeng Syahidul Qadir Jilani. Syahidul Qadir sehari bisa hafal Quran berkali-kali. Nah ini bapak ibu kan sakit, mau ngeten sakit. Tapi minimal mata kita dalam sehari semalam los tanpa memandang mushaf. Jadi sepindah malih kita sarang-sarang mengukir kersane napa benjang kita tergolong umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, predikat tentang husnul khotimah. Al-Fatihah. Alhamdulillah alam
ini pertanda bon betul-betul wonten manfaatipun kita saged niat hormat dumateng Kanjeng Nabi, niat ngefolu sadaqah diraji lan mugi-mugi kita keluarga kita tansah dirasani Allah Subhanahu wa taala, putra putri diberi kesehatan putra putri ingkang saleh-salehah, kita tansah pinaringan sehat walafiat, saged nambah-nambah amal saleh. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Pak. Alhamdulillah, pemangsa dalam rangka Maulid Nabi Muhammad SAW Sarohol Sambil Mutin Al-Jadi radhiyallahu anhu sampun paripurna. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami saged mundhut manfaatipun punapa ingkang sampun dipun aturaken dening panjenenganipun Ustaz Aidul Hurri. Saking kawula minangka dados pranata adicara kathah perintah nitunipun anggenipun kawula matur kirang tata kirang tentes anggenipun matur nyuwun abipun pangapunten ingkang kathah. Kawula akhiri billahi taufiq wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa